Konmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Yang sebelah kiri, iya, jarene kasus ngono, jarene kasus gede, sing ra ono nyatane. Iya, dadi lawan politik Orde Baru. Reformis palsu tak mengerti badanmu andikut sing ande
korban dicekal kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake ya salungamu ake sing rumangsa rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake sekali lagi peng pindone mas jane apik dua waktu bedo Terima kasih Dedeo. Persiapan iya. Nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu antiku jangan di Astagfirullahaladzim LSM opo partai Ormas opo umum RT sing penting tumindae elingan walingmu sing prasaja langan titiknya mo agama ngayomi apa jagat raya Satrio Turangga Mulya Rolas seket pitu Teo yang sunat ya le nanggap nek yo awas salungamu ake sing rumangsa kelangan Dekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake ya salungamu ake sing rumangsa kelangan Merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake lagune wis entek le